Asik, ayo sinau basa Jawa. Ayo sinau aksarana ragam menara. Halo kanca-kanca, dino iki kita arep sinau aksara Jawa. Aksara Jawa kuwi ana kalidasa aksara. Saiki ayo padha sinau aksara. Nah, ayo melu bareng-bareng. Aksarana kagungan setengah simpul warna abrit kados dene simpul ing pramuka. Aksarana kagungan kalih puno ingkang warnanipun ijo lan biru. Puno aksarana kados punoipun manuk Maleo. Sakniki ayo padha dalanan puzzle peta Indonesia. Ayo padakno diperhatikne baik-baik. Betul. Betul. Pintar. Ya, dereng top. Betul. Pintar. Bagus. Yeay, sampun. Kadang Menara Jam punika wonten ing Bukit Tinggi, Sumatera Barat, lan sampun dipunbangun wiwit taun 1926 minangka pakurmatan saking Ratu Walanda. Sapunika kita pindah dhateng Menara Siger. Salah satunggaling pralambang provinsi ingkang kadadosaken kados pengayoman lan wonten ing Lampung Kidul minangka usaha kangge nglestantunaken kabudayan Lampung. Nggih, punika Menara Siger. Monggo nderek nuswa dhateng Monas. Monumen Nasional utawi Monas dipunbangun ing taun 1929. Monas ugi dados satunggaling pralambang ingkang sanget ikonik wonten ing Indonesia. Wonten macem-macem papan ing Monas, satunggalipun inggih punika Ruang Kemerdekaan ingkang gadhah pirantos kemerdekaan Indonesia nalika wekdalipun. Monggo pindah dhateng Menara Kudus. Menika kalebet salah satunggaling warisan saking Wali Songo dipunadege ing taun 1959 Masehi lan ngadosi minangka masjid ingkang sesebetan setemahipun Al-Aqsa. Menara menika gadhah sejarah ingkang sanget dangu. Monggo matur dhateng Menara Tarakan.
Indonesia gadah langkung saking 17.000 pulo kanthi dawing garis segara ngantos 99.083 km. Kanada kagungan garis segara ngantos 200.080 km. Dawahing garis segara menika ndadosaken Indonesia dados negeri kapoloan ageng kaping kalih wonten ing donya. Anane menara suwar utawa mercusuar punika wigatos sanget kangge Indonesia ingkang minangka negeri kapoloan. Amargi fungsi utama menara suwar punika ngreksa keselamatan pelayaran. Menara suwar Tanjung Batu punika wonten ing Tanjung Batu, Kitha Tarakan. Gadah dhuwuring 1,3 meter. Monggo tindak dhateng Menara Pinisi. Menara Pinisi dipundamel kangge dados pratandha Kitha Makassar. Menara menika dipundamel amargi prau Pinisi punika wujud kearifan lokal Sulawesi Kidul saha dados pralambang kesabaran lan kegigihipun para pelaut Bugis. Monggo pindah dhateng Menara Sumba. Adat praijing punika wonten ing Tebara Waikabubak, Sumba Kulon, Nusa Tenggara Wetan. Griya adat ing kampung menika dipundamel saking kayu saha pring. Atap griya dipun damel saking alang-alang. Griya ingkang gadhah atap manjulang inggil sasebatanipun Uma Mbatangu utawi griya menara. Griya ingkang gadhah atap amba sasebatanipun Uma Bokulu utawi griya ageng. Tindak dhateng Honai. Wujudipun griya Honai punika bunder kalian atap satengah bal. Saking tebih griya menika katingal dados jamur. Cendhela ingkang wonten ing griya Honai biasanipun alit kangge mirsani tiyang ingkang jarang rawuh. Salajengipun lawangipun dipundamel andhap lan ing jero dipun cadiyani papan kangge damel geni unggun supados griya tansah tetep anget. Kahanan griya badhe saya sanget menawi ngginakaken bilog kayu kasar saking Jawi lan jero. Dene perangan atap ngginakaken jerami utawi ilalang. Wah, panjenengan sampun lelampahan petualang. Nah, Menara Jam Gadang.
nulis aksarana bebarengan. Sepisan, ayo milih warna biru kangge damel punuk. Pinter. Seterusnya, pilih warna kuning kangge damel simpul lan ugi punuk kaping kalih. Wah, sampun deh. Niki aksara na. Ayo pecahno gelembung aksara na. Aksara na warnanipun kuning. Ayo kita pecahno. Pinter. Pinter. Bagus. Ya. Pinter. Wah, keren banget. Yeay, sampun. Wonten bolongan menara ing inggil pawon griya Sumba minangka papan nyimpen bahan dhaharan saha pusaka. Miturut Rio, nyimpen bahan dhaharan ing riku dados langkung awet saengga boten butuhaken kulkas. Inganda punika daftar pustaka ingkang kula aturaken. Punika tim ingkang kula aturaken. Matur nuwun.